anu kan loro banget tuh untuk nang kene iki. Nyokote mriki. Mak telem loro ora kok mumet. Lanjut, Lur. Paru-paru napas jantung kangen. Selama perbuatan itu pun mboten anu kan perute. Wis ora. Aku mikiri bae nang kono iki lek mari Ora wis anu. sehat ora. Waduh. Ini bintik-bintik ini nang gatel. Gatel. Sakit banget ini. Tekan napasan. Ya aku kok pijet kae soprene ya gigi nang kok ora tau pijet kok aku. Pijet-pijet ngono. Lah iya ora wis ora tau anu aku. Ket kae ya gigi meneh. Yo ning sampean kuwi aduh. Tarik napas dong. Mulai. Bener lagi. Berarti Duh. jantungnya. Paringi sehat nggih, Lur. Iki pamane nyuwun dinek niki. Mumpung kepanggih enten Lampung. Sriwi Langsep Kalirejo. Kanan kiri langsung merah. Paru-paru nanti. Wih, tarik apa? Bisa mboten? Ya mungkin gampang. Madep iki man, kasih itu sama.
tahun lho. Nggih wit bar lebaran. Ya iya iki arep lebaran neh lho. Jenenge lebaran ya mes setahun. Rada eneng lho. Alhamdulillah. Dengar. Arep iki sembon ngono lho. Ijab. Ya penak. Syukur alhamdulillah. Ono roan kopios kan. Kopios keringat Heeh. dingin. Kan boten sakit kan. Ora nemen-nemen. Tak kaya mau ditunggu mau. Jentet. Iki kan napas kali paru-paru. Heeh.
duit cilik mau. Kok biasa. Heeh. Panjenengan merem. Alhamdulillah paling sehat waras. Sehat selalu ya, Lek. Alhamdulillah Lur, sudah terselesaikan. Semoga pamanku ini selalu diberikan keselamatan, kesehatan, rezekinya, usahanya lancar selalu. Sehat selalu ya, Lek. Amin. Matur nuwun. Wis, Gun. Assalamualaikum, saatnya undur diri Lur.